apa kerana kaping pisan maca Quran nan manane kaping pindo salat wagi lakonono kaping telu kan soleh kumpulono kaping papa kudu wetan ingkang luwe kaping lima jikir wengi ingkang suwe salah sawiji deh sapa bisa ngelakoni mugi-mugi Gusti Allah imbalani kaping pisan maca Quran lan maknane kaping pindo salat wengi lakonono kaping telu wong kang saleh kumpulono kaping papat kudu wenten ingkang kaping lima jikir wengi ingkang suwe salah sawiji sapa bisa ngelakoni mugi-mugi Gusti Allah yang badani wassalim ala sayyidina wa maulana muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawamin mulkillahi.